Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di YouTube Malik Dringo Todanan Blora. Jangan lupa untuk subscribe di YouTube Malik Dringo supaya tidak ketinggalan konten terbaru kami. Selamat menyaksikan. Domta kita ya Rab. Gusti kula nyuwun dumateng panjenengan, umur wis lumayan, kanca-kanca wis rabi. Aku dhewe terus sapa sing masakne, Sopo sing nyuci, sopo sing ngeloni, lupa pendang dongakne aku benang oleh mantu. kriteria ne simpel wae, sing soleha, sing gelem ngopeni aku. Cari jodoh, ya Allah paringi jodoh. Sing ayu, sing nurut, sing pinter masak, sing gelem diajak sholat, dum tak kita Allahu. Ndang ketemu, ndang nikah. Tak golek ning pengajian, tak golek ning pasar, tak stokin ning medsos, tapi durung ono sing pas. Cinderella terus kapan? Aku ndang taun niki, Sinden kriteria nih. aku sing penting halal lan sayang aku. Cari jodoh, ya Allah paringi jodoh. Sing ayu, sing nurut, sing pinter masak, sing gelem diajak sholat, dum tak kita Allahu. Ndang ketemu, ndang nikah. Muga-muga tahun ngarep wis gendong bayi. Amin. Domta kita ya Rab. Gusti kula nyuwun dumateng panjenengan, umur wis lumayan,
konco-konco wis rabi. Nek aku dhewe terus, sopo sing masakne? Sopo sing nyuci, sopo sing ngeloni. Lupa ndang dongakne aku Benang oleh mantu, kriteria ne simpel wae, sing soleha, sing gelem ngopeni aku. cari jodoh, ya Allah paringi jodoh. Sing ayu, sing nurut, sing pinter masak, sing gelem diajak